sing teko kok malah kaya bakpao. Heeh. Bengi-bengi tok umpo-umpo ada kuk. Biasane Iki sing digoleki wong ya, Le. Nggih, leres nek niku digoleki soalé dinggo kemul. Depo lek kendut. Dinggo kemul ya, Le. Dike nopo? Aku kan kaya kasur, Le. Iya, Be. Kandhane ya. Masa wong ora dibangkean ayo. Delok. Le, ngene iki lho, Le, dilebele sawangen. Wih. Opo wi? Wah. Iki, Le. Enggak tak dudaya jenenge. Nek kamun sapa nek gat? Kaya sabun gip. Kaya sabun git jare. Sponsor sabun gip. Iya. Ngene iki ya digoleki mongkon. Iya, najan kaya sabun gip bisa memberi kewangian ya. Ora mung kewanginan to, Le. Lah terus onggu tak. Malah kowe kasine kepengin demek aku kok, Le. Asline ku aku gak kepengen babar pisan blas. Neng aku mek cuma pengen dumuk. Gelem mau tak dumuk ya. Sing mbok kepingini, sing mbok tumuk sing endi, Le? Ono malang kerek gak situ. Bon. Nggih. Pancen bener, Den. Iki lekmu apa abdimu? Lek-lekku niki, Den. Aku gumun karo lekmu. Gumune manggon ngendi, Lho Den? sijine bagus, sijine kok ora. Lah pun isen-isen donya Kandhane ya. mesti sing ana sing apik, ana sing elek. Ana sing apik, Ana sing elek, ana lanang, ana wedok, ana bengi, ana rino, ana sing apik. ana sing elek. Aku sing apik. Aku sing elek lah, tak apa. Pacar-pacar ditekani Jagger malah. Jeger apa? Elekan iki mau. Pripun iki pripun? Sampean kok menikah Lho kudune tanggap sasmita to. Kene ana wong lanang wadon sesandingan. Nggih. Ya kudune among rasa. Oh, Balik. balik wis. Tak andani iki ora balik. Iya. Awak dhewe malah dadi bat nyamuk. Ya wis super. Ngono. Balik dhewe bar Ayo, bayar. Bang. Kose. Piye lah iki? Wih, Kowe kok kesusu balik kepenak. Hai. Kancamu mbok tinggal mayo kono. Iki kae jenan. Sampean mboten usah omong ngoten. Lho lek pengen dipecat ndang ngomong ngono wonge ke lho. Aku wedi nek diborgol. Ora sedawa-dawa. Sing penting kono penak, kene penak. Nek ora penak, Iku penakno. lah niki sampean pun mriki. Pripun? Kula tak umbah-umbah. Mbah-mbah. Nggih. Ya gak mbah-mbah. Mboten nek ku nggone kono kok. Ya wis kono. Le. Nggih, kula pamit riyen nggih. Kula tak kencaki bodong nggih. Kono. Nganu sangune dereng e. Sangu. Nggih. Jupuk sak ngisore gedhek tak simpen ngisor cagak. Oh nggih. Wes, Ampun, gak balik dah. mboten. Selak kepengen kok. Jod bidari, Nggih, Den, Mas. sadurunge aku nelakake matur suwun. Saumpama rikala ora ana kowe aku mesti tumekaning pati. Pergo tatu bedhemo saka cendake Senopati saka Majapahit kang rikala semono geguritan kelawan aku kang jeneng Ara Kembar. Nggih, Den, Mas. Sing banter to. Kula niku tetulung kalih panjenengan mboten mawa pamrih, Den, Mas. Ndak ngono. Ning, aku sing rumangsa kepotangan budi. Saumpama kowe tak wenehi bondo lan duka, wurung tanurunga yen dhuwit mesti wae entek. Yen tak wenehi sandangan wurung tanurunga esuk mesti bakal rusak. Ya toh? Kang iki tembung umpama. Kanggo nelakake matur suwun mergaku kepotangan budi kelawan. Umpama kowe tak pek katresnan ngono kepiye? Kula dipek katresnan, Den. Yen kula nggih purun, Den. Wah, kok kepenak men to? Lah pripun, Den? Jadi tembung umpama iki gelem. Gelem, Den. Tembung umpama wae gelem saya-saya kanthi tenanan sang saya gelem. Nggih, Den. Lan ngono gelem nampa katresnan. Nggih, Den. Ya, Purun. ya matur suwun. Kala menton
jaluk dan aku ana mundine ora bakalan lawan. Riris Aja ngomongi aja pilih liyane. Yo nek gak pedhan ya tulisane apa? Aku percaya. Lali-lali datang desa lali. Lawas Wis coba kae piro? Jan kowe wis dadi katresnanku, aku mung titip eling. Aja nganti tresno merga bondo donya. Aja nganti kowe duweni tresno merga duweni duit sing akeh. Aja nganti kowe duwe rasa tresno mung merga rupa. Sing tak jaluk tresno kanthi lair batin ora krana diwaksa ning tuwuh saka perentuling ati. Mula sawetara kowe tak tinggal luwih dhisik. Jalaran ana pakarane sing durung tak rampungake. Kowe aja wasran sumelang. Kalau